Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa min tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Amma ba'du, faqala al-imam Syarafuddin al-Busiri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi amin. Wa khalifin nafsa wasyaitan wa'asihima wa inhuma mahadakan nusha fattahimi wa la tuti' minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami. Niki ya. Wa khalif lan nulayani sira, aja nuruti nggih, lan nulayani sira an-nafsa ing hawa nafsu, wasyaitana lan ing setan, wa'si lan nggih, wa'si lan maksiat, artine maksiat iku mbangkang nggih, mbangkang sira huma ing nafsu lan setan. Wa in huma lan lamun utawi nafsu lan setan mahado iku ngaweh dengan tulus ka ing sira an-nusha ing nasihat fattahimi mongko curigaya ya, mongko curigaya nggih. Terus niki nasihat penting dari Imam Busiri bahwa ya ana hawa nafsu, ana setan. Dadi sing jenenge manusa niki memang dikei ambek Gusti Allah sing jenenge napa hawa nafsu. Beda ambek kaya malaikat. Nah, malaikat niki mboten diparingi hawa nafsu. Nggih. Malaikat mboten diparingi hawa nafsu. Mulakno nek diperintah dening Gusti Allah, nganut-nganut terus iku. Kon sujud ya sujud terus, ora tau nolak malaikat iku. Tapi nek manusa nggih niku ana hawa nafsune. Lah kapan dikai hawa nafsu, artine napa tantangane niki luwih gedhe. Dadi nek diperintah Gusti Allah kok nglakoni perintahe ku, berarti wong iki ya telah ngalahno hawa nafsune sehingga iso napa mau kok diperintah Gusti Allah iku mau iso nglampahi nggih perintah Gusti Allah. Jadi ganjarane luwih gedhe. Nah, malaikat kan nggih, malaikat kan nak pomone diperintah karena ndak ada tantangane, ya wis nurut-nurut terus. Nah, tapi nak manusa diperintah Gusti Allah kok nganut nggih, kok nganut ning Gusti Allah, ya iki ganjarane luwih gedhe. Soalnya ana tantangane, yaiku apa ngalahno hawa nafsu. Tapi ya resiko. Resiko napa? Resiko kalah ambek hawa nafsu. Iku jelas kaya ngono kuwi. Nggih. Ana resikone barang. Jadi wong nek pengen untung akeh ya ana resiko rugine barang. Ngancen ngono. Nggih. Lah iki ana hawa nafsu, terus juga ana faktor luar yaiku napa? Godaan setan, godaan iblis. Ana faktor saka jero dhewe yaiku hawa nafsu, ana faktor saka jaba yaiku godaan apa? Setan, godaan iblis. Lah iku nggih dawuh Imam Busiri, nek loro perkara iki setan nambe hawa nafsu ngajak-ngajak sampean, ojo sampai sampean turuti. Wa khalif nulayani mbedani. Nah, setan nabi hawa nafsu ngarahno ning kanan, ojo ning kanan, kiri ae. Utawa lurus. Ya ngajak ning kotak A, ojo ya sing liyane wae. Pokoke mbedani napa sing diajak kalehan hawa nafsu ambek napa setan.
tidak hanya bedani ditaket meneh wa'sihima maksiatoho ya. Aja sing mbok maksiati Gusti Allah nggih. Maksiat iku artine apa maksiat? Maksiat iku artine bangkang atau bangkang nggih ya. Ora gelem nek diperintah ora gelem ya, dilarang malah diterjang iku maksiat nggih ya. Napa jenenge potensi maksiate sampean iki lho aja mbok gunakno mbok kerahno nggih maksiat ning Gusti Allah aja, tapi apa maksiat ning hawa nafsu, maksiat ning setan ning iblis. Terus lanjutannya wa in huma mahadakan nusha fattahimi. Sadurunge niku nggih iki nek dadi apa jenenge nek iya iki ora ana kaitane mbek setan, gak ana kaitane mbek hawa nafsu nggih. Terus biyen guru kawula Syekh Mar'i Hasan Ar-Rasyid niku nggih niku nate ngluweh. Ngluweh tapi yo kadang ana benere juga nggih. Ngluweh tapi kadang ana bener juga. Ngluwehe napa? Yaiku iki masalah berkaitan dengan bangkang-bangkang niku. Gak usah turuti yo ya. Dadi kadang saya mar'i niku nek ameh ning dinti utawa meh tumbas maem utawa meh ana apa ngoten niku njaluk musyawarah ning bojone. Ya, piye menurutmu? Ya, milih A apa milih B? Jawab bojone milih A. Ya wis sing tak tempuh sing B. Nah, ya, dadi gluwehane saya mar'i yo sang takoni bojomu era engko nek bojomu ngomong A coba turuti A tapi ning B ya iku gluwehan mawon nek diterus-terusno nuruti karepe wong wedok karepe bojo bangkrut iso-iso ya. Nah iku napa gluwehane Syekh Mar'i seperti itu ya. Tapi yo gak ono kaitane ambekan iki eling wa khalif iku lho wa'sihima iku lho. Tapi ngono sesekali nggih, terus-terusan ya iso-iso diamuk bojomu kok. Wa in huma mahadakan nusha fattahimi wa in huma lan lamun utawi hawa nafsu lan setan mahadok mau yaiku dengan tulus ngai nasihat fattahimi maka curigailah. Kok ujug-ujug hawa nafsune utawa ana bisikan setan iki mbisiki dengan tulus ya, dengan tulusnya setan itu ya gak ono sing gratis, artinya tetep ono ada udang di balik batu itu ya. Maka fattahimi curigailah kok hawa nafsu iki ngejak kaya ngene iki ketoke kok apik iki ya. Dijak hawa nafsu, dijak setan nglakoni perkara niku perkara napa sing apik ya. Iku fattahimi curigailah. Jadi ojo sampai ya Allah selosan percaya ambekan setan dan hawa nafsu. Ya begitu pula tengok lagi wala tuti lan ojo naati sira. Ya wala tuti lan ojo naati sira nuruti minhuma saking setan lan hawa nafsu. Khosman sebagai musuh wala hakaman lan ojo nuruti sebagai hakim. Fa anta mongko utawi sira ta'rifu iku ngaweruhi sapa sira kaidal khosmi ing tipu dayane musuh wal hakami lan tipu dayane hakim. Nama wa khalifin nafsa wa syaitana maknanya terjemahe lawan hawa nafsu dan setan. Durhakalah terhadap mereka, curigai bila keduanya terlihat tulus menasihatimu ya. Kudu ono curiga ya, karena ndak ada gratis ya, ndak ada yang gratis bagi setan, bagi hawa nafsu yang kok kudu ono napa jenenge ya tanda petik nggih tumbale nggih, mbah sangka bondone mbah sangka agamane iku mesti ana sing kalong nek sampean nuruti setan atau hawa nafsu. Nah, iki ditakitno meneh, janganlah engkau turuti nafsu dan setan baik sebagai musuh maupun sebagai hakim. Sungguh engkau telah mengetahui bagaimana tipu daya seorang musuh dan seorang hakim. Jadi
hawa nafsu utawa setan iku mbuh iku sebagai musuh, mbuh iku sebagai hakim. Hakim iku artine hakim iku pengen dadi penengah. Nggih, ana wong tukaran, wong loro, satu dengan yang satu antara A dan B, nggih tukaran. Kok ora ana sing ngelerai, gak ana sing sebagai hakim, ya iku tukaran terus. Akhirnya butuh habian apa hakim. Ya, kok misal setan nabi hawa nafsu iku ngembo-ngembo dadi hakim. Nggih, ngembo-ngembo napa dadi hakim. Iki sampean aja bayangno setan hawa nafsu terus baru kono wonge terus baru dadi hakim, ora kaya ngono kuwi maksudnya. Gejolak yang ada dalam hati niku lho. Nah, iku aja sampai nggih sampean nuruti hawa nafsu setan iku mbuh sebagai musuhe sampean, mbuh sebagai hakime ngetok-ngetok ngembong-ngembong kaya dadi hakim, ketok bijaksana. Wah, iki hawa nafsu sing bijaksana iki. Ya. Iku la tuti aja mbok turuti, aja mbok taati iku mau. Aja mbok taati. Ya karena iku mau ndak ada yang gratis tadi iku. Pasti iki ngejak ning keelekan meskipun zahire keapian, meskipun sekarang iki sing dijak iki ning keapian. Ya, tapi engko digeret napa ning keelekan. Ku aja sampe. Fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami. Ya kamu iki wis ngerti bahwa musuh niki duwe tipu daya. Nah, sayange ngoten, niku wong kathah niku sing do mboten ngertos nek hawa nafsu itu adalah sebagai musuh. Akhirnya napa? Akhirnya diiyani kabeh. Padahal iki musuh. Nggih, padahal napa iki? Musuh. Harusnya tahu, harusnya siaga. Ya nak dijak-jak ya sampean sebagaimana ki nek sampean lagian ya apa nek ana wong perang ngelawan musuh terus badhe niku musuh niku ujug-ujug rene tak kei mangan, tak kei apik-apik iki ya. Tak kei enak-enakan, rene. Sampeyan iki curiga mboten? Lho, biasane iki musuhi aku kok. Nggih, iki musuhku iki. Kok ujug-ujug apik iki ana apa iki? Jangan-jangan aku diimangan dikei racun. Nah, ya harus kayak gitu. Lah, hawa nafsu nggih ngoten. Nggih, hawa nafsu nggih ngoten. Ya sebagai musuh nek nasihati sampean ya kudu sampean ngerti aja sampai sampean katutan. La tuti aja mbok turuti. Nggih. Soalnya apa? Fa anta ta'rifu kaidal khasmi. Awakmu ngerti tipu dayane musuh iku kaya apa? Sing jenenge musuh itu pasti pengen ngalahno napa sing dimusuhi, nggih mboten? Ya, mbok kepiye pokoke tipu dayane semacam-macam. Ya, awakmu ngerti iku tipu dayane musuh. Wal hakami, begitu pula tipu dayane hakim, ya, orang sing nengah-nengahi, nggih niku ya wakeh kadang sing kaya ngoten niku. Ya ditipu daya. Hakimnya disuap apa ya meskipun banyak hakim yang adil-adil nggih. Ya, tapi banyak juga hakim sing duwe tipu daya. Bareng wis di apa jenenge ya, apa meneh kok hakime iki mau nggih, apa meneh kok hakime iki ya bolone musuh. Wah, iki pasti harus dicurigai temenan iki. Ya. Sing biasane dadi musuh, utawa balane musuh utawa janjane asline musuh tapi ngembong-ngembong dadi hakim. Iki pasti harus dicurigai. Nah, harus sampean curigai. Aja sampe mbok los-losan, mbok ikuti sakarepe kono iku aja sampe. Sebagaimana ya sampean ngerti musuh niki ya duwe tipu daya, ya hakim iku ya duwe tipu daya. Jadi hakim duwe tipu daya, iku aja sampe nggih sampean kena tipu daya niku wau. Astaghfirullah min qaulin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan lidhi hukumi. Iku nak wa khalifin nafsa wa syaitana wa asima ambek wala tuti' minhuma, dua bait niku nggih. Dua bait yang tadi kita baca iku khasiate barang siapa nek ana wong selalu nglanggengno maca dua bait niku maka insyaallah hawa nafsune iso kalah. Nggih, setane ya iso kalah. Terus bacane ku dianugrahi Gusti Allah ya berupa dijogo sangka
setan sangka hawa nafsu. Nah, iku dua bait mau, nggih. Nah, sampean apa ngelawan hawa nafsu kok kalah terus iku wis diamalno dua bait iku apa wa khalifin nafsa wasyaitana wa asihima wa inhuma mahadakan nusha fattahimi wa la tuti' minhuma khasman wa la hakaman fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakam. Iku dibulen-baleni terus ya. Terus badan iku astaghfirullah min qaulin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan lidhi hukumi. Astaghfirullah, astaghfiru jaluk ngapura sapa ingsun. Nak ning sorof kok ana ya di antara faedah daripada sigat ya tambahan ya, istaf'ala yastafilu ya istaghfara yastaghfiru ini dan sampai astaghfiru ya di antara faedahe iku adalah napa njaluk ana unsur napa njaluk astaghfiru akhir atine njaluk ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah min qaulin saking ucapan bila amalin kelawan tanpa ngamal laqad nasabtu temen yakti temen nasabke menisbatkan sapa ingsun bihi kelawan ucapan naslan ing anak lidi hukumi tumrap wong kang mandul. Nah basa Jawa gabuk. Entos gabuk nggih. Gabuk iku sing kosong nggih. Lidi hukumi maring wong kang napa mandul. Nah basa saiki wis mandul ngono iku. Ya, nah basa Jawane niku gabuk. Ya. Gabuk iku ora ana isine. Lah napa termasuk nduk cilik kula nggih. Mbah nak sakniki isih mboten nggih. Jadi ana wong dodol kacang terus badan niku kacang tapi mboten kacang godhog mboten nggih. Kacang sing napa mbok digoreng mbok diapakna iku ya mbok di ya iku akeh sing kacang gabuk. Ngertos ya istilah kacang gabuk ngertos. Niku wong mandul iku seakan-akan ya kok gabuk ngono ora ana isine. Lah niki bali meleh teng mriki. Beliau ngendikan astaghfirullah min qaulin bila amalin. Aku jaluk ngapura. Imam Busiri ngendikan aku jaluk ngapura kepada Allah dari ucapan yang tanpa aku amalkan. Jadi niki minangka tawadhuke beliau. Aja mbok kira Imam Busiri niki ya kaya awak-awak dhewe niki nek ngomong tok ndabrus ngono. Ya. Mboten ya, beliau ketika menasihat-nasihati kayak tadi, ya beliau ngamalno, tapi tawadhuke ngoten. Tawadhuke iki kayak ngoten beliau yang njaluk ngapura ning Gusti Allah dari ucapan sing mboten amalkan. Tapi janjane ya beliau wis ngamalno. Iku namung minangka napa tawadhu. Ya adab asore. Iki yo ngajari kita ya kita supaya napa iso tawadhu ning dhewe meskipun ngamale akeh tapi aja nggih bangga-banggaan nggih. Ya kita harus tahu bahwa ngamal apik ya sing sampean sing kita lakukan iku murni fadhole pangeran. Apa murni fadhole pangeran. Seandainya kok Gusti Allah gak nektirno kaya ngono kuwi ora bakal iso ngamal kaya ngono kuwi kula sampean. Dimulakno aja digawe bangga-banggaan aja. Nah, kita mriki beliau maringi nggih nasihat secara tidak langsung, ayo do tawadhu. Ya, ngerasa bahwa masih belum bisa ngamalno napa sing diucapno. Ngelmune ya isih urung iso di napa jenenge ngamalke iku ngoten. Lah niki nggih iku merumpamakna kaya napa ucapan sing mboten wonten amale niku diperumpamakna kaya wong mandul. Wong mandul iku napa? Wong sing mboten gadah anak, mboten saged napa gadah anak. Niku akim ya utawa mandul niku merumpamakna nggih napa jenenge wong sing
ora duwe amal tapi ngejak-ngejak terus. Nah, iku padha karo kaya wong ngarani wong sing mandul iki duwe anak. Iku kaya ngono kuwi. Ya, padahal wong mandul ya mboten gadah anak. Wong mandul iki mboten gadah napa? Anak. Napa jenenge sebisa mungkin nggih, sebisa mungkin ketika kita pengen nasihati wong ya di nglakoni sik. Nggih, napa dilakoni sik. Diamalno sik. Sebisa mungkin kaya ngoten. Dan nek sampean nasihati wong liya kok wis ngamalno niku lebih mudah diterima oleh orang lain ya daripada sekedar sampean ngomong-ngomong tok tapi gak nglakoni. Niku ngoten. Jadi usahakan sadurunge nasihati wong liya ya nglampahi dhewe, ngamalno dhewe. Ya, diceritakan bilih rumiyin niku wonten seorang ulama. Nggih, wonten apa seorang ulama. Seorang ulama niki ahli pidato. Nah, zaman semonten kathah budak. Nggih, napa kathah budak. Akhirnya wonten sebagian tiang usul ning ulama niku. Pak Yai, mbok yo jenengan teng salah setunggal pidatone jenengan bahas tentang keutamaan memerdekakan budak. Napa keutamaan memerdekakan budak? Dawe Pak Yai niku nggih insyaallah mangke. Insyaallah ke depan nanti. Tapi bareng koyo ngono kuwi ditenteni suwi pirang-pirang minggu, pirang-pirang sasi sampai setahun luweh kok gak bahas masalah memerdekakan budak. Terus setelah sekian lama akhirnya napa? Akhirnya Pak Yai niki pidato ya. Pidato badhe niku ya ceramah tentang keutamaan memerdekakan budak. Ayo do merdekakno budak, ayo do merdekakno budak. Seketika niku tiang-tiang niku do tersentuh hatinya, terus kebuka atine sing do duwe budak-budak niku do dimerdekakno. Nggih, dalam satu hari niku bisa sampai puluhan atau ratusan budak yang dimerdekakan. Nah, guru-guru ceramahe Pak Yai iki mau. Ternyata rahasiane nggih rahasiane napa? Rahasiane Pak Yai niku termasuk wong fakir. Nggih, termasuk wong fakir yang mana ketika disuwun untuk ceramah tentang memerdekakan budak iku gak duwe duit. Ya, ora duwe duit nggawe tuku budak untuk terus badane iku dimerdekakno ora duwe. Akhirnya napa? Mulai saat iku nyelengi sidik-sidik nyelengi sampai duitnya kumpul. Terus badane iku ya setelah sekian lama aku nyelengi duitnya kumpul, terus setelah niku dinggawe tuku budak, terus badane iku dimerdekakno dhewe ambek beliau. Wes awakmu tak tuku saiki tak merdekakno. Bareng wis ngamalno terus ceramah, terus nasihati wong liya. Ya, akhirnya nasihat iki langsung kena neng orang-orang iki, ya neng masyarakat. Akhirnya dalam satu hari itu ada puluhan atau bahkan ratusan budak sing dimerdekakno mergo berkat ceramahe Pak Kiai iki mau. Kenapa? Karena Pak Kiai niki wau ketika napa ngajak-ngajak niku wis nglakoni niku ngoten. Lah terus wonten kisah meneh. Nggih, kisah niki di nisbatno nek mboten teng Syekhona Khalil atau ke Bayi Usman. Saya menurut kula teng Bayi Usman. Ya Bayi Usman Al-Ishaqi atau ke Syekhona Khalil, saya lupa. Ya. Intine niku ana wong nggih duwe anak. Ana wong duwe anak cah cilik. Niku ketanduan ambekan sing jenenge gula. Sedina iku iso entek setengah gula. Setengah kilo gula. Apa dicemil? Iku saking napa kecanduannya ambek gula. Iki nek diterusno bahaya iso penyakit cilik-cilik entek gula akeh iso entek kena penyakit gula. Bingung iki dilarang nangis. Ora iso wis usaha ning ndi mboten saged ngendhekno napa mboten saged ngendhekno bocah niki sangka mengkonsumsi gula. Akhire
sowan ning Mbah Yai. Saya mut kula Mbah Yai Usman, mboten Mbah Yai Usman nggih Syekhona Khalil, saya lupa niku. Sowan matur, Mbah Yai ngapunten piye napa badhe nyuwun donga kalih nyuwun jenengan nasihati putra kula niki. Kenging napa? Niki putra kula kecanduan kalihan gula. Nggih, kecanduan napa kalih gula. Jenengan nasihati, jenengan dongaaken muga-muga mandeg. Akhire napa? Akhire oh ya. Wis wangsul sik, sak minggu meneh sampean rene ya. Ya, sampean balik sik, sak minggu meneh sampean rene. Nggih. Wis bareng gang seminggu yang niku balik malih Mbah Yai niki sampun 1 minggu niki putra kula nyuwun tulung jenengan napa jenenge jenengan dongaaken nggih jenengan suwuk ben mandeg mangan gula nggih apa mandeg daripada kecanduan ning gula niku. Akhire Mbah Yai niku wau langsung sanjang nang pun ya aja konsumsi gula sing akeh-akeh meneh mpun ya mandeg. Langsung sak nalika anak niku nggih. Ketika balik akhirnya balik wis mandeg konsumsi gula sing biasane iku sampai apa setengah kilo piro semono iku nggih wis langsung mandeg sak nalika. Akhirnya tiyang sepahe niki kan nggih penasaran kenging napa niki. Akhirnya tanglet malih Mbah Yai kenging napa kok mboten jenengan nasihati langsung pertama kae. Kenapa kok leren ngenteni 1 minggu? Oh iya. Iku dalam 1 minggu iku aku tirakat ninggal gula. Tirakat napa ninggal gula. Dalam 1 minggu aku gak mangan gula sama sekali. Mulane ketika aku nasihati aja mangan gula ya. Karena saya iki gak mangan gula. Akhirnya nasihatnya langsung tembus ning wong iku mau ning bocahe sampean. Niku kados ngoten. Jadi napa jenenge sak diusahakan sak durunge napa sak durunge nasihati iku ya ngamalno sik. Nggih, sak durunge nasihati apa ngamalno rumiyin. Ya, tapi nggih bukan berarti nek durung iso ngamalno terus baru gak oleh nasihati gak. Ya, iki akeh wong sing salah paham. Awakmu ngomong-ngomong tok ngene. Ya, meskipun nggih. Jadi ngamalno apik niku suatu napa jenenge amal yang bagus, satu amal tersendiri. Merintahno keapian iku suatu amal tersendiri yang lain. Artinya napa ora ana kaitane antara satu dengan yang lain. Artinya kok misal durung iso ngamalno apik iku bukan berarti gak oleh nasihati. Paham? Paham mboten? Ya. Iku nek pomone kok dalam masalah nasihat menasihati iku tergantung dengan napa jenenge wis ngamalno apa durung. Nah niki wong sing gelem nasihati ya malah sithik niku. Nggih. Ya, jadi meskipun napa jenenge kita kadang isih maksiat tetap kita harus nglarang wong liya untuk nglakoni maksiat. Ya, bahkan ngendikane sebagian ulama ala saqil kas ayyan hal jullas. Jadi nah ning napa jenenge kayak apa ya istilahnya iki tempat-tempat ngombe sing haram nggih. Utawa nek ning kene mungkin ya ning Indonesia jenenge diskotik ta apa ngoten niku ya. Lah iku ana petugas sing bagian napa jenenge sakil kas sing ngesokno ngombenan ning gelasnya pengunjung. Ya. Lah iki diperumpamakno para ulama kados ngoten. Ala sakil kas wong sing ngesokno air minum haram ning gelasé pengunjung niku wau nggih iki haram mboten kok ngeten iki haram nggih mboten haram karena membantu wong liya dalam maksiat kan haram niki. Nah, tapi meskipun demikian tetap harus ala sakil kas ayyan hal julas, harus ngelingno, harus nglarang wong-wong sing do pengen ngombe iku. Jadi ngesokno iki nggih, ngesokno
Ya, iki haram kira, meskipun haram tetap dia wajib napa? Wajib nglarang wong-wong niku mau. Ya, sambil ngesono aja diombe ya. Sambil ngesono aja diombe ya. Iku kaya ngono. Iku saking pentingnya napa amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi meskipun belum bisa ngamalkan sepenuhnya akan tapi napa merintah-merintah untuk nglarang-larang nggih mboten napa-napa. Paham mboten? Ya, tapi ya diusahakan sadurunge merintah, sadurunge larang niku nggih sampun nglampahi nggih, nek sadurunge larang nggih sampun ninggalno. Sebenarnya teng mriki. Laqad nasabtu bihi naslan lidhi uqumi. Dadi wong ngamal niku perlu ngelmu. Nggih. Nah, iki sebut kita mriki. Dadi ngelmu sing tanpa amal. Nggih, ngelmu sing tanpa amal niku diibaratno kalihan Mbah Bisri Mustafa sebagai koyok wong sing mandul iku mau. Karena tujuan daripada ilmu iku adalah diamalkan. Nggih, napa ilmu tok ora dia ngamalno koyo wong mandul gak duwe anak. Amartukal khaira lakin ma'tamartu bihi. Wa mastaqamtu fama qawli lakastaqimi. Amartu perintah sapa ingsun ka ing sira al khaira ing kebagusan. Lakin maktamartu akan tapine ora nglampahi, ora nekani. Kenapa sing ngene? Perintah sapa ingsun bihi kelawan kaapian. Wa mastaqamtu lan ora istiqomah sapa ingsun. Fama qauli fama mongko utawi apa qauli iku faedahe ucapan ingsun laka maring sira rupane qol istaqim istiqomah sira. Nah, niki masih di antara tawaduknya Imam Busiri. Beliau ngendikan, aku merintah awakmu kebaikan-kebaikan, akan tapi aku gak ngelakoni. Ya, aku merintah awakmu kebaikan-kebaikan, tapi aku gak ngelakoni. Aku juga gak iso istiqomah. Ya, aku juga gak iso istiqomah dalam ngelakoni kebaikan. Terus apa faedahe ucapanku neng sampean, aku ngekon sampean, nyuruh sampean untuk istiqomah, apa faedahe? Malah ngomong-ngomong tok. Ya. Jadi ini di antara napa? Di antara ya tawaduknya Imam Busiri, nggih ta, antara tawaduknya Imam Busiri. Jadi aja mbok telan mentah-mentah. Berarti Imam Busiri iki ngomong-ngomong tok aja. Jadi aja ditelan mentah-mentah. Ya. Iki minangka napa? Minangka napa tawaduknya Imam Busiri. Beliau ngakoni nek mboten saged istiqomah. Padahal beliau seorang yang arif billah. Wong sing caket maring Gusti Allah, wong sing caket kedudukan. Wong sing caket kedudukannya di hadapane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, niku Imam Busiri. Ya, beliau tawadhu bilang aku gak iso istiqomah. Terus apa faedah aku ngekon sampean kon istiqomah? Wong aku dhewe ra iso istiqomah. Ya, iki tawadhu minangka tawadhu beliau. Tapi bukan berarti aku mau tak jawab mau kok misal ana wong urung iso nglakoni apik kok merintah-merintah keapian niku wis entuk ganjaran. Wis entuk ganjaran apa? Ganjaran merintah keapian. Ya, tadi sudah saya jelaskan bahwa ngelakoni keapian niku adalah satu amal, nggih, suatu amal tersendiri. Merintahkan keapian iku yo ngamal sing liya. Ya, ngamal sing liya. Bukan berarti nek urung iso ngelakoni keapian ora oleh merintah dalam kebaikan, bukan berarti seperti itu. Ya, karena itu dua amal yang berbeda. Kok urung iso ngelakoni keapian ojolah ya ninggalno merintah keapian, karena itu adalah merintah keapian ya ada suatu keapian tersendiri. Engkau ku perintah lakukan amal kebajikan, namun diriku sendiri tak mengerjakannya. Apa gunanya perintah jika aku tak menjalankan?
wala tazawwadtu qabla al-mauti nafilatan walam usalli siwa fardin walam asumi wala tazawwadtu lan ora nyiapno sangu sapa ingsun sangu kanggo akhirat qabla al-mauti ing dalem sadurunge mati nafilatan ing kasunnahan perkara-perkara sing sunnah walam usolli lan ora salat sapa ingsun siwa fardin sakliyane salat fardu kang sithik walam asumi lan ora poso sapa ingsun sakliyane poso sing fardu kang sithik ya niki diantarane tawadhu'nya Imam Busiri meneh nggih niki diantarane tawadhu'e Imam Busiri malih beliau ngendikan aku sadurunge mati iki lho sadurunge mati. Nah, iki diantara bentuk tawaduknya Imam Busiri malih beliau ngendikan aku sadurunge mati iki ora duwe sangu apa-apa gak nyiapno sangu ya sangu sing berupa perkara-perkara sing sunnah-sunnah salat sunnah ya gak tahu ya terus poso sunnah ya ora tahu, sedekah sing sunnah ya ora tahu. Ya, perkara-perkara sing sunnah gak tahu. Aku gak nyiapno apa-apa kanggo sadurunge mati iki. Walam usolli siwa fardin walam asumi. Salat ya ngono, aku salat iku lho ora tau salat kecuali salat-salat sing fardu-fardu, sing jumlahe sithik. Poso nggih ngoten, poso gak tau poso sunat tapi poso sing tak lakoni iki ya poso sing fardu. Nah, jadi orang duwe sangu aku sadurunge mati iki. Niki minangka bentuk tawaduknya beliau, tapi dijawab oleh para ulama, nggih dijawab oleh para ulama. Jadi wong-wong sing wis arifun billah, sing caket ning Gusti Allah, nganggep kabeh ibadah iku sebagai kewajiban. Ya, napa nganggep kabeh ibadah niku napa sebagai napa kewajiban. Ya. Jadi ana klasifikasi pembagian hukum dadi hukum apa jenenge hukum wajib, hukum sunnah, ya hukum mubah. Nah, niku kanggo wong-wong biasa. Nah, wong-wong sing arif billah, mereka ngerasane iku ya bukan hakikatul amr ya, bukan hakikatul amr. Akan tapi mereka merasanya itu meskipun sing dilakoni iki adalah janjane iki asline salat sunnah, akan tapi mereka niki saking ya napa jenenge sregep petek ibadah nganggep perkara sunnah niku sebagai napa seakan-akan kaya wajib. Nggih napa seakan-akan kaya napa wajib. Ya niku jawaban sebagian ulama kados ngoten. Terus beliau ngendikan wala tazawwatu qablal mauti nafilatan. Aku gak tau nglakoni kesunahan-kesunahan. Ya karena soalnya jenengan niki sudah arif billah. Nggih, mpun arif billah sehingga perkara-perkara sing janjane sunnah niku bagi beliau-beliau seakan-akan kaya wajib. Nggih, seakan-akan apa kaya wajib. Contoh. Nah kaya awak dhewe ngene iki ninggal kaya tahajud, ninggal sing ya perkara-perkara sunnah kayak ngono kan ya biasa lumrah. Tapi bagi orang-orang yang napa jenenge wis parek ning Gusti Allah ninggalno ibadah sunnah ya sing biasane tahajud niku seakan-akan wis koyo wajib. Ya sing biasane ngatauno Quran satu hari satu juz ya maca Quran satu hari satu juz iku seakan-akan wis koyo wajib. Ya, lah koyo ngono iku lho beliau. Dadi beliau nglakoni sunah-sunah dilakoni ya akan tapi nggih beliau ngrasane iku bukan sebagai kesunahan tapi sebagai napa kewajiban. Mulane beliau ngendikan walam usalli siwa fardin walam asumnya aku ora salat kecuali sing fardu, ora salat ora poso kecuali sing fardu. Ya, jadi aja mbok telan mentah-mentah. Oh, Imam Busiri niki sing dilakoni sing wajib-wajib tok. Aku melok beliau lah, aku tak sing nglakoni sing wajib-wajib tok. Ya aja kaya ngono kuwi. Nggih. Ya aja. Andekan bener memang beliau sing dilakoni memang sing wajib-wajib tok. Tapi cukup sebagai burdah niki ya sebagai nggih, sebagai penyafaat beliau besok ning akhirat.
Ya, burdah niki isine muji-muji Kanjeng Nabi, terus ditampa masyarakat luas, akeh masyarakat luas sing iso nyambung ning Kanjeng Nabi mergo berkah burdah niki. Ya, berarti Imam Busiri entuk ganjaran, nggih mboten? Ya, entuk ganjaran. Ya, kathah wong sing mahabbah cintane ning Kanjeng Nabi semakin meningkat mergo maca burdah Imam Busiri niki. Artinya napa? Imam Busiri entuk transferan ganjaran terus. Andai kan bener memang kayak ngono iku beliau gak ngelakoni kesunahan-kesunahan, tapi sing dilakoni adalah sing wajib-wajib tok. Tapi beliau iso entuk ngaliran ganjaran terus burdah iki. Nek mbok tiru kene ya awak-awak dhewe kok misal orang nglakoni kesunahan sing dilakoni wajib-wajib tok, ngepresan. Ya. Terus baru gak ono ngamali ya wassalam wis besok nek ono nggih salat wajib sing mboten trimo Gusti Allah ya apa kene ya ape nembeli dengan apa wong anane perkara-perkara sunnah niku kagem napa kagem nembeli kapan kita nglakoni perkara sing wajib kok ana bolong ya sing nembeli apa perkara sing sunnah niku ya sampean nggih misal salat ya salat wajib-wajib kok besok ning akhirat dihitung Gusti Allah ya didelok iki salat wajib awakmu ndohire nglakoni tapi iki gara-gara misal ana bacaane sing gak bener ana bacaan Fatihah janjane harus diwaca tapi ora diwaca janjane salate iki ora sah ya wis golekno tempelan oh ternyata wong iki nglakoni salat sunnah liyane ya wis iki tempelno ning kono kuwi dadi ibadah sunnah niku minangka napa nggawe nembel kapan kok misal ngibadah wajib niki ana sing kurang ya ditempel dengan apa ibadah sing sunnah paham kok awak dhewe ngadep ning Gusti Allah ora duwe kesunahan-kesunahan ya wassalam wis apa yang nempel go apa awak dhewe kok Imam Busiri kok misal seandainya bener napa secara zahir makna dawuh beliau gak pernah nglakoni sing wajib gak pernah nglakoni sing sunnah ya sing dilakoni sing wajib-wajib tok. Okay. Mas tapi beliau masih punya qasidah burdah, masih punya qasidah mudoriyah, masih punya qasidah Muhammadiyah sing ganjarane ngalir terus ning beliau. Ana sesuatu sing nembel. Nah awak dhewe apa mbok tempeli apa? Ya, orang diamal apik liya, wis ngeri wis. Ya, maka berusahalah kita nggih selain nglakoni sing fardu, ya nglakoni napa sing sunnah. Paham? Terus zalam tu sunnata man ahya dzalama ila anishtakat qadama hudurrami wa rami. Zalam tu niki pun masuk ke fasal ketiga. Nah, mulai membahas tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pujian-pujian terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Imam Busiri niku luar biasa. Ya, penyair sing hebat niku ketika pindah sangka pembahasan ke pembahasan yang lain niku nek mindah niku gak ngerasa ora ujug-ujug jelek langsung pindah ning pembahasan liya ora. Sing pertama bahas masalah napa cinta malah rekoso cinta terus badhe niku pindah ning napa jenenge ya bahaya akan hawa nafsu. Terus badhe niku dengan penuh ketawaduan beliau nyebutno yang bagi beliau napa jenenge mbok kurang amal sunnah dan seterusnya iku mau. Lah iki ame pindah ning muji ning Kanjeng Nabi tapi tek pindah niku gak krasa niku. Ya. Jadi ora pemindahan niku ora langsung jelek langsung pindah ngoten mboten. Nah, iki masih membahas ketawaduan beliau. Ya, iki pertama membahas tawadu'e beliau. Terus badhe niku kok pindah ning ya mensanjung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tadi kan masih tawadu nggih. Saiki zalam tu, ya saya masih tawadu. Zalam tu. Ya, ndolimi sapa ingsun. Sunnataman ing sunnahe tiyang. Sunnahe tiyang, sunnahe Nabi. Ahya kang ngurip-ngurip. Kang ngurip-ngurip. Sapa man az-zalama ing kepetangan. Maksudnya kepetangan iku bengi. Ya. Ila anistakat maring yento wadul mengadu
qadamahu apa kalih samparane man ad-durra ing kepayahan utawa ing loronan ing lara min warami bayane sangka arah aboh ya bengkak ya. Nah iki beliau ngoten, dados beliau niki tawadhuke beliau, aku sungguh ya telah zalim terhadap sunnahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku mau kan saya tawadhu beliau. Nah, terus saiki sunnahe Kanjeng Nabi sing kepiye? Ki mulai nyebutno sifat-sifat mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iki wong sing maca qasidah niki gak krasa, perpindahane niku ora krasa. Nggih, niki saking balaghi, saking ahli balaghahnya beliau, ahli memang sastrawan Arab temenan Imam Busiri niki, sehingga nek mindah sangka satu tema ke tema yang lain niki orang krasa wis, seakan-akan koyo nyambung kabeh. Niku Imam Busiri. Ya, zalamtu sunnata man ahya dzalama ila. Ya, aku tinggalkan sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu menghidupkan gelapnya malam. Ya, ila anishtakat qadama hudurrami warami, ya, menghidupkan gelapnya malam dengan ibadah sehingga kedua kaki beliau terasa sakit sebab membengkak. Ya. Jadi ngeten. Ya. Napa jenenge Imam Busiri niki ngerasa nek aku iki zalim ning sunnahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soale ninggalno ya perkara-perkara sing sunnah-sunnah niku aku ngerasa zalim. Terus badhe niku beliau bahas tentang sifate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi hebate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ahyaz zalama, ya ngurip-ngurip petenge bengi. Wong bengi niku nggih. Nek bengi niku enake kan turu, nggih mboten? Enake angkler wis turu wis ya. Ya berselancar di Pulau Kapuk. Ya, saiki gak ono kapuk, saiki apa bantale? Ya, bantale sampean apa? Kapuk apa-apa? Ya. Lho biyen ya wong-wong generasi ndok biyen niku nek pengen mengibaratkan turu iku ya jalan-jalan yang Pulau Kapuk. Saiki wis ora pati akeh sing gunakno kapuk-kapuk ya. Ya. Jadi bengi peteng apa meneh kok atis barang, wah enake turu wis. Enake turu. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi ngurip-ngurip petenge bengi niku dengan apa? Ibadah. Ya. Jadi setiap malam Kanjeng Nabi niki salat wengi, nggih. Setiap malam Kanjeng Nabi niki salat ya ngurip-ngurip dalu niku salat tahajud. Iku ora kaya awak dhewe wis turu wis. Nek Kanjeng Nabi ngurip-ngurip dengan ibadah. Ya, saking ngurip-nguripe niku saking semangate oleh Kanjeng Nabi ibadah sampai napa? Sampai meskipun rakaate niki sithik, terus Kanjeng Nabi nek salat nggih, selain tarawih ya, tarawih niku 20 rakaat nggih. Selain tarawih niku Kanjeng Nabi cuman 12 rakaat. Ya. Napa salatnya cuman 12 rakaat. Tapi panjang-panjang. Ora kaya tarawih kula sampean kul huwallahu ahad Allahu samad langsung Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Tapi nek Kanjeng Nabi salat wengine Kanjeng Nabi niku duangu. Duangu. Bahkan ana sebagian sahabat kadose sahabat Abdullah bin Abbas napa sinten nggih kok kesupen ana sebagian sahabat yang masih kerabat Kanjeng Nabi. Jadi nate nginep ning daleme Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi salat iki pengen meluk salat. Ya pengen melu salat, akhirnya salat ning burine. Niku sempat gremeng ning iku. Oh iki kok ora barbar iki salate. Kadang diwaca surat Al-Baqarah. Al-Baqarah iki. Dadi ngirone Al-Baqarah bar iki paling langsung rukuk iki. Ternyata lanjut Ali Imran. Wah, lanjut meneh. Wah, iku ngoten. Kanjeng Nabi ngoten, tek ngurip-ngurip malam itu sangat luar biasa. Ya.
dengan sholat sing meskipun rakaate sithik tapi panjang, bacaan sing diwaca, Quran sing diwaca dalam sholate Kanjeng Nabi ku panjang dan suwi sholate Kanjeng Nabi. Nggih. Ya, sehingga napa? Sehingga ila anistakat qadamahu. Ya, hingga kedua kakinya niki wadul. Kedua kakine, kedua samparane Kanjeng Nabi niki wadul gara-gara sakit, gara-gara aboh. Ya niki janjane samparane beliau niki nggih mboten sampai wadul mboten nggih. Tapi niki lho balaghae wong Imam Busiri iki luar biasa. Jadi seakan-akan kedua kaki niki menungso sing lara akhirnya napa wadul. Jadi kaya ngoten nggih cara memahami niki. Artinya napa Kanjeng Nabi saking luar biasane tek ibadah ing dalem dalune nggih dalune Kanjeng Nabi niku sampai kedua kakine niki do bengkak. Ya, do bengkak. Kapan awak dhewe ibadah sampai sikile bengkak? Ora tahu kene. Ya, nek Kanjeng Nabi nate ibadah bengkak. Samparane sampai bengkak. Bengkak. Ya, terus dielingke kali Sayyidah Aisyah, ya Rasulullah, atatakallafu hadza wa qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Ya Rasulullah, napa jenengan rada meksa kados ngeten? Nggih. Padahal Gusti Allah niki mpun ngapunten kesalahan-kesalahan jenengan. Ya, jenengan wis mesti swargane, gampangane ngoten. Jenengan wis mesti swargane. Kok jenengan meksokno sampai koyo ngene iki tek ngibadah ning Gusti Allah, sampai kakine panjenengan, samparane panjenengan bengkak-bengkak. Dewe Kanjeng Nabi. Niku nek awak-awak dhewe nggih, awak-awak dhewe sekali ngibadah terus sikile bengkak, terus ana sing ngelingno, mbok yo gak usah meksa ngibadah liya wis akeh. Nek awak dhewe dielingno kaya ngono kuwi, oh nggih. Ya matur suwun dielingno, sesuk aku tak ngibadah sing liyane ae. Ya, sesuk tak mandeki salate, salat sunnahe. Iku nek awak dhewe, tapi nek Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi diemotke dening Sayyidah Aisyah seperti itu. Ya. Kanjeng Nabi jawabane pripun? Afala akunu abdan syakura. Ya, apa to ora oleh aku iki dadi hamba sing banget syukure ning Gusti Allah. Ya, dadi kula salat sampai kaki bengkak kaya ngeten iki minangka napa? Minangka kula niki syukur ning Gusti Allah. Mosok aku ora oleh gawe, ora oleh dadi hamba sing banget syukure, mosok ora oleh. Nah, niku Kanjeng Nabi kados ngoten. Dados hebate Kanjeng Nabi. Mulakno syariat Kanjeng Nabi langgeng pol dina kiamat nggih. Niku diantara keistimewaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, syarat-syarate nabi-nabi saderenge niku nggih mpun wis do pedhot. Nggih, wis do pedhot. Wis dinasakh, wis di napa jenenge ganti dengan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking hebate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, bahkan niki kan iso ana nabi sing ning langit nggih. Nabi sinten sing ning langit? Nabi Isa, Nabi Isa. Besok sadurunge kiamat Nabi Isa mandap. Nggih, kata teng banyak teng riwayat-riwayat hadis nggih, Nabi Isa mandap ning Syria mriku, ning daerah Syria ning ana Al-Manaratul Baidha, menara putih. Di Masjid Umawi. Nggih, Masjid Umawi di Damaskus di Syria. Kula riyen nggih nate ngaos teng mriku, nggih nate napa jenenge ngaos teng Syria, nate dolan tekan Masjid Damaskus mriku. Nggih. Lah niku wonten Manarah Baidha. Ya, besok Nabi Isa mudhun teng niku. Niku kathah riwayat-riwayat sing ngriwayati ngoten. Lah, bahkan Nabi Isa, nggih Nabi Isa benjing ketika turun ning bumi niku, nggih. Niku mboten beto syariat Nabi Isa piyambak mboten, akan tapi napa sing dibeto nggih iku adalah syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artine sing diajak-ajak niku orang ngajak-ngajak ning syariate dhewe beliau mboten, akan tapi ning syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ngoten. La qaulihi wa syadda min saghabin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kashan mutrafal adami. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin